Priben bakayune ditimplek malah mubeng kowe ya Banyumasan. Golek bojo ki sing sakinah mawaddah gemati karo wong lanang, aja mek rupa ayu ora jamin. Saiki wong wedok iki golek sing kuwi lho, iso ngerti kahanane, kon mangan sego sambel terasi tempe gelem rekoso, padha-padha bumbu rekoso iki jenenge wong wedok apik kaya amake iki gemati tetep tinggal. Ini li. Hah? Bincang-bincang li. Ini Al. Golek ya ora andine lho. Nggih. Astagfirullah. Oh iya. YouTube wis tok. Mbok like, Bro. Gitu Mbak. Kene kene. Apa itu Begi? Nyai Renowati Mega Mendung. Kene berbincang-bincang. Adik Nyai siapa? Mega Mendung. Nyai Renowati. Oh, buka YouTube ya. Ayo bagus sih. Cantik gede ya. Yo cantik kepriben bakal ini ditimbrek malah mumpung dari Banyumas di mana? Gombong Purworejo. Oke, dari Kebumen Jawa. Oh, Kebumen. Oh, berarti kon Gideng Soka ya. Iya benar. Kok tahu jenengan? Ya Orang tahu sana ya. Ya sudah dulu pacar saya orang sana Kebumen. Ganteng ora? Oh, bagus koranmu karo. Padha aku ya. Heeh. Tak andani sing nyewa nggonku ya Kebumen. Masa ya? Heeh. Ya apa kuwi? Oma. Oh, setahunnya piro? Setahun 7 juta. Oh, Spanyol kok apik kok. Murah itu termasuk Ya itu murah untuk nolong orang. Tahu tak kan dari 10 juta. Priben bakayune ditimplek malah mubeng kowe ya Banyumasan. Dandut dulu ya. Itu mau Mana? nimplik. Oh, mau nimplek dulu ya. Nimplik. Siap. Siap, dadah, bye-bye. Kurang ajar tadi gue. Ditimplek malah mubeng. Dipetok numpak andong ditimplek malah mubeng.